Aduh, segere. Gusti Diki bapak lanang mangkat ngatik. Ora esot-esot. Jadilan yo kaca prusa jadilan yo kaca prusa jadilan yo kaca prusa Sana
prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya jatan miko rabe ing karya aning karya rabe ing karya tansah sepi ing pamrih ya tumandang prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya jatan miko rabe ing karya aning karya rabe ing karya tansah sepi ing pamrih ya tumandang prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya jatan miko rabe ing karya aning karya rabe ing karya tansah sepi ing pamrih ya tumandang prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya jatan miko rabe ing karya aning karya rabe ing karya tansah sepi ing pamrih ya tumandang prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya jatan miko rabe ing karya aning karya rabe ing karya tansah sepi ing pamrih ya tumandang prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya jatan miko rabe ing karya aning karya rabe ing karya tansah sepi ing pamrih ya tumandang prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya jatan miko rabe ing karya aning karya rabe ing karya tansah sepi ing pamrih yo yo oh he ah he ah he ah oh he ah he ah he ah ya tumandang
Yuk berayat celeng benceng. Brayat celeng benceng. Kula nyuwun keplokipun. Monggo brayat celeng benceng. Iya, dumateng kanca-kanca celeng ya Leng. Ya Leng. Ayo Leng, Leng. guys banyak fansmu yang menunggu loh Leng. Ya dipanggil dulu BCB ngoten 1 2 3. Celeng. Celeng. Kon lu BCB apa enggak celeng, Leng? Ayo Leng, Ayo Leng. mungkin kita celengnya gidoh ki kok ya suwe. Oh nggih, Pak, nggih matur sembah Nggih, nuwun. ngatos-atos nggih, Pak. Ngatos-atos. Kadang pisan saking balik angin. Bisa nih mantau. Halo toh. Nggih. Oh lah iki menika celengipun Bapak Ibu. Gusti. Bisa lapar. Apa lemu aku ki ora ngerti. Nggih. Monggo dumateng kanca-kanca yoga aja prusa pun pratitisaken anggenipun kawedalan brayat celeng benceng 3 2 1. Sikat yo.
yak negeriku jalani yang masyur permai dikata orang, tetapi kamu dan rumahku di sanalah aku rasa senang. Anakku tak lupakan engkau, ku banggakan. Tidak ku lupakan, kan tergenang selama hidupku. Biarpun saya pergi selalu, tidak akan hilang dari kalbu. Allah, aman.
Tadi kan dari luar sudah bekerja, yang di dalam ada juga perwakilan dari teman-teman. Apa lagunya? Walah yo Apa nih atur apa nih? Apa? Negara angin. Negara ngendi to sing akeh angin? Masuk angin aku nek ora Masuk Mas. angin. Masuk angin yes. Mau yo isih ana utang sapeng gunung, terus dari Goku Alvaris. Oh iya, Alvariski. mau notif pemberian DTF 5 juta Mbak 5 juta, iya. Lagunya apa? Kesandung Asmara. Monggo Kesandung Asmara. mang milih para penglalit. Nggih, caplang Wis do ngarep apa? Gek ndang. Tak jorok. Ora makane sing lho, manuke sing ngendang. Kok kan job ku lho dadine bubur garapane ku lho. Wah iki kok dicopot-copot iki apa ya lagune ya? Iki apa iki? Kan iki tak pasangke sayang. Oh iya. Ini. Oh kene iki sik sik. Merak semper ta iki. Ora iki manuk kuntul. Kontul. Apa Mas Mantong? Kontul. Manuk kuntul. Ora melu si kontul ki mbuh. Lah kuwi lho perwakilane. Oh, perwakilan iya ding perwakilan. Miring nih kaya sing nganggo. Miring kok sing ngendang. Aja, ampun Mbah, niki wulu merah. Ampun Mbak kula nyambut lho Mbak. Copot tenan to ngandel ora kene to. Yo aku iki wong ndek nganti tratean. Oh dipasang ning mburi. Ora iso Mbah. Iku nyubles bon-bon ning kene iki. Bocor kepalamu Rot. Bocor. Otak kecilmu tergang. Goblok. So, aja. Kuwi pusaka, kok nek ketunjuk. Oh iya. Dalam ya ampun. Sumanding. Oke. Hati Sayang. Nyorot celenganmu tak kayak ngendi Rot? Celeng benceng. Ya, celeng benceng. Ya lagunya monggo Mais. Tangannya di atas semuanya Mbak Pamor. Asoy. Radio kuning bergoyang. Kasih lagu jebak dulu tipis-tipis ya. Enak jeblok. Semoga menjadi obat tenang semuanya ya panitia. Sayangku sing adu dhewe murut apa
kerja, rezekine lancar yang masih sekolah besok lulus. Nah, sing arek lamaran gek ndang nikah ora ono halangan apa-apa. Amin. Nah, sing wis duwe bojo ijab gek meteng. Allahumma. Nggih, kinten-kinten sing pun gadah garwa jeng rabi malih mboten. Weh, ojo-ojo. Donga sing iki paling wedi aku katek nggih. Yo aja to ya Mas. Ya. Iki mumpung isih gayeng. Panjongko sama Sumanding iki ndi iki? Milih-milih. Kowe urung nyaur kesandung asmara kan Kesandung capek Asmara, gunung. Yo cah, yo kesandung asmara. Capek gunung wis kesayangan lho Mbak Oh iya ding, oke deh. Ya iki kesandung asmara Oke sik. dong deh. Mumpung Mbak Mbak Lydia belum Lydia pulang. belum pulang ya. Makasih ya Mas Indra, Mbak Lydia. Bajuku baru. Kok kaya ngono to, Pen? Iki jenenge apa kae? Fest. Fest. Ono fest kok sembagi. Kowe iki Renog-renog total Gusti. sabaran nek numpak iki aku tak nembak. Ora kurang Apa? Oh aku dikira sejenis loh. endi? Ya aku adalah sejenis kamu. Heeh, Mbah. Apa? Apa? P apa? Wah, kok wah. Kok gua to? Gusti, siraman nyambut gawe kuwi. Kowe dodol gedang apa itu? Keke idrono keke dideri ngabyak ngiberi jagat raya kono kae. Mau bang ideri. Jaga. Lagunya kesandung asmara dulu nanti bantu Panjongko gek Sumanding. Setuju? Setuju banget. Yeay. Randu kuning mana suaranya? Penonton yang di sebelah kanan mana suaranya? Yang di kiri. Ya lagunya monggo Mas. Mbak Lydia tak kasih lagunya ya. Wis suwe mendem rasa jroning dodo.
Mumpung ijek berdiri langsung dikasih ra masalah. Yah, maraton. Maraton. Sumanding atau Panjongko ya. Cinta nek wis rampung aku kei nafas buatan ya, Mas. Boleh iya Oh, tetep iya. dijaluk. Saping. Di tak nih ya Mas. Iya. Sak langganan langsung aja ya. Saping gunung ngaplak. Heeh. Orang metu kuwi Oh, jan. iya. Sesuk neng ndi ngono kudu nyanyi kuwi wajib. Iya. Lagu wajib e. Jen dawuh. Caping gunung. Oke. Sumanding caping gunung Panjongko sama kepun aturaken lumantar kanca-kanca yo kanca prusa. Mbok pilih anggenipun tasih nyinarengi kanca-kanca kiprah ampun kesesa kondur miyin. Amargi undian door prize tasih wonten berapa ini panitia? 2 lagi. Masih ada kambing etawa dan kambing segon. Kambing hitam rame lho, Mas. Ora ono, aku megah di kambing hitam kan dia aku mau. Kambing ireng. Kamu kambing yang sangat ireng. Ireng yang sangat ireng. Iya, dikasih saping gunung dulu, Mas. Nggih. Monggo. Ganti kono. Ora ngendang. Kedengan jengkol. Jadi lan ini Wahyu remuk ketekan lak dhewe. Iya. Sabar ya, Yu. Sabar dari Mas, panitia. Mas, situ apa orang Mas? Dadak grenak Pak dhewe, dadak grenak Pak dhewe. Ngrasani kayak kiyu. Sesuk Pak dhewe tuku kutu, tuku. Kudu tuku air monitor. Tuku. Gak. Tak koncor. Yo, Sampai gunung wasaya. Yo,
Jangan, Mbak. Sah. Sokor bisa napa gunung desa di rejo kene ora ilang kene podo ora Ayo, sampai gunungnya genep teng lagu semaput cak ning ngene iki. Iki cek Panjono karo Sumanding lho cah. Pak iki gek semene iki ora ana tambahan BPJS to, Pak. Ya ampun BPJS kesehatan. Nengi tenan aku pen. Setelah bisa nyapa gunung desa jadi rasa. Aja leret yang jangkane durung rampung. Kowe ngerti perasaanku? Kepiye, Nduk? Pandanganku berkunang-kunang, Mas Jarwo. Iku biasa. Ora, makanya nelekting Oh, no, petik-petik ngono. Tak kira diotak-otak. Diotak-otak Juga terima manto. isen dadi. Urung mari pen. Gus. Nek sik to. Lho lho lho. Gusti. Gusti cah. Pose iki urung mari. Gus tak awas, Gus. Awas Tomo ya, keterak Tomo ya. Ngeyel Gusti. Ki nek kowe iki klebon jingking apa, Pak? Ora kae lho. Monyok ana kayaknya delokan lho. Oh iya, Ding. Sasat kewan. Apa-apa ana. Lho, sik dine lagune. Pengen praman. Oh, tarik. Tarik dulu. Yo, 3 2 1. Yuk. Yeses. Sembuh. Ah, pinter aku. Ya ora apa-apa kejurakan ya, Pen. Mergane ki nek dita tak pucuk panca pusuk. Mari. Karena batine getun banget. Keton aku satu. Ora.
kamu pamen tugas yai amre kayu sesandi waktu mucikaryo dan suci so dapat agonku kali Batang jejet rasan dengan ibu bareng kabung kabarmu nyatane sing kudurmu WhatsAppmu Dorayo dan aku Aduh, Mas Bung, bangunlah. Sentuh aduduh. Dono kayak ya, monggo panitia. Panitia. Sluku batok elo. Oke, Zeng. Nyanyi gelosor saya yo Pak iki jan.
Saiki jalan ronggon aku Rot. Apa jaluk gitar? Rot. Tak kira jaluk gitar jebule mburine. Iki lho kan dudingi pojokan kono. Aduh. Sing kae Mas, sing pojok yang pojok Mas Pian, belakangnya Mas Pian. Lah apa ya beda to? Beda no ya, kowe ono gantale kayak iki ora. Gantal ki apa? Amplop uang. Wah. Lah dek ngertenan. Ngene amplop uange. M. Aku ndak ngerti. Bener ora Mas? Salah meneh. Kene Mas, aku bener ana krupuke to. Oh gong suwo. Ah. Rot bareng mari kejetrek ora iso didudut. Ono kulon. Ora, nek dijuket kuwi. Hop. Iya apa sayang? Ih, kamu sayang. Kok lepas juki toh? Kamu sayang Marjuki. Marjuki ta jebule. Apa juk? Apa? Ora sida sayang. Jenengan ki udu iki gawane Mbak, katanya mbok kirik barang. Gusti. Yuk, gojo brusok. Mas tresnaku welas abadu apa tresnaku gandeng pring sliramu ate kanyoliyo gumantong awakku sabar isaya Apa kowe ora krasa yen sane aku tresno marang dika ra ana liya. Apa kowe uga tega ninggalake aku nelongso lunga ninggal lara rogenya liya. Karo siji tak jaluk mring Gusti bisa kuwe dadi anggonku lakoni sumandhe sliramu nganti tekan pati mugi Gusti ali lali. Apa kowe ora krasa yen saktenane aku tresno marang dika ra ana liya. Apa kowe uga tega ninggalake aku nelongso lunga ninggal lara rogenya liya. Terima kasih panitia, tepuk tangan untuk panitia Randu Kuning yang selalu sigap menangani bencana. Ya. E-O-E-O-E-E-O-E-E-O.
Pertama ya. Oke dong deh. Baik, baik, baik. Aman, aman ya Pak. Ji. Matur sembah nuwun Pak. Yoi. Lagi Mas. Yo. Yo. Minta tolong Karang Taruna keluar semua dari area, keluar semua dari area biar terkondisi. Minta tolong Karang Taruna keluar semua dari area, keluar semua, keluar semua dari area. Ya nanti jalan bubar kita dangdutan bareng-bareng ya. Ya, betul. Sabar sik sedikit. Makasih ya Pak atas pengertiannya. Randu kuning tepuk tangan. Luar biasa. Yo. Yo. Ya. Kempul tidak ada harga dirinya di hadapan Yusuf. Pendekan awe. Yo.
Panas Pak, ketabrak celeng. Jawengan. Mbah. Wis setor pi lho, nggo modal soto jarimu. Ayo. Aku kan gratis pen nambah bayar jan pakai wah aku. Kapan sah? Jajal nek ewet nanggap kula kali penning ya, Mbah. Nggih. Sugane soto. Ini Pak Duka jeng rabi Oh, dereng. nggih. Pak Duka dereng to, Mbah. Pernah jeng rabi. Ya ampun, Rot, ya piye aku. Tenang sesuk iki iki. Kayak Pak Gido, ada panggilan Pak Gido. Ada Pak panggilan Gido kayak Gido Pak iki. Oh, aja santai-santai. Oh iya iya. Sapa-sapa Pak? Yo kondur yo. Mandek dalan calengmu. Oh aku iki kasmarake ora doyan mangan apa maneh dolan kok pengen ketemu dirimu ora ngomong ayu imbang ono rasa kangenku. Kondur, dot ayon dot. Dot ayon dot. Yo!
Yo dinten isik ya, Mbah.
Yo. Os. Awas. Gajah rusak. Bener. Bener war. Aku wedi nek di anu. MBG Mas Bangor ganteng. buah apa Yang paling manis. bawor tambah ireng aja Weh, Jarot. Kok kowe mani-mani nih? langsung to the point. Dapat. Aduh. Tidak. Ras. Pak Gideon di tarian nanya. Apa? Trisek tah iki. Kondir mies. Iya. Rat. Coba sebuli sesuk arek tuku air monitor aku. Aku rak tuku airbag. Aduh. Nek ketabrak sedan iso hus. Lanjut Pak Gideon. lingkungan dan sekitarnya aman dan bahagia keluarga berencana hidup saya kata. Monggo-monggo dumateng ibu-ibu padukan randu kuning kasun arisan PKK. Yuk, utangnya juga tenang teh.
jok. Rabies. Oh iya. Awas Rod. Ayo. Air liurnya berbahaya. Ki nguntapke kondure sang garwa. Yo, iki sing request lagu mau dari Mas Bahlil sapa ke musone njaluk panjongko Cah. Iya. Lah iya panjongko to. Kok Bahlil tadi? Tak kira Bahlil. Panjongko somangen yo momen sih. Momen sih ndas gue. Pusing gua. Kacaplang. Sedut senut sirahku. Adem panas awakku. Sapa ngerti ada di jedukku. Jamila, Jamila,